paripurna unjukan tirta wening tumuli putra temanten sarimbit kepareng hangaras padha wonten ngarsanipun Rama kalah ibu ananging sadaripun putra temanten putri kepareng hamedol nggih menika duwung pusaka sifat kanda kaprabon. Kamas. Sami. Kamas. Kula nyuwun pangestu, Kamas. Iya, Dik, iya. Ora dadi ngopo. Kamas bakal mangestani apa kang dadi panyuwun. Kepareng hang lolos pusaka nggih. Putra temanten sarimbit kepareng hang ngaras padha. Wonten ngarsanipun Rama dalah ibu. Putra temanten sarimbit terpepeh wonten ing sahandaping pepadhang ingkang rama dalah ibu. Kula nyuwun pangestu ibu. Iya nger ibu bakal mangestuni apa kang dadi panyuwun. Ibu amung ndongakno muga muga kanggo cecedhu orang-orang itu beda apa-apa. Injil ibu. Maring tuga. Duh, Rama. Kulau genuun pangis tuh dengateng Rama. Iya nak, iya. Rama uga bakal manges ton. Rama hamung meling marang seliramu sak loron muga-muga nggonmu jejodhoan. Aja nganti tukar padu yana. Injih Rama. Duh luhur tumraping kula ibu. Panjenengan pantes sinembah ibu. Iya nger. Ibu bakal mangestu. Horeng budi ibu Rama. Iya nger, Rama bakal mangestu. Apa kan gak panyuwun. Muga-muga. Rama mung ndongakno muga yen muji jodhoan ing mangke. Muga iso tekan delahan ya nger. Paripurna ngaras padha. Putra temanten sarimbit kepareng lenggah malih wonten ing wisma pawiwah. Paripurna. Anggenipun ngaras padha wonten ngarsanipun Rama dalah ibu putra temanten sarimbit kepareng lenggah malih wonten ing papan panggenan.